Ya'tadziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim. Qul la ta'tadziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Wa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu tsumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah. Tsumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sayahlifuna billahi lakum idzan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum. Fa'ridu anhum. Innahum ridsu wa ma'wahum jahannam. Jazaa'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardaw anhum. Fa in tardaw anhum fa innallaha la yarda 'anil qaumil fasiqin. Ya atadiruna padha gawe alasan to gawe persaben lagi kuna manane. Padha gawe alasan sapa munafikun. Gawe alasan, gawe argumentasi ilaikum maring sira kabeh fitakhallufi ing dalem babagan ora melok perang. Fitakhallufi ing dalem alasan ora perang. Idza raja'tum nalikane wis bali sira kabeh ilaihim maring munafikin minal ghassi saking perang. Kul ngucapu sira Muhammad kagum maring munafikin. La ta'taziru, aja gawe alasan sira kabeh. Lan nu'mina ora bakal percaya kita lakum maring sira kabeh. Nusad dikagum tegese ora bakal percaya sapa kita kum ing sira kabeh. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah. Nabah teman-teman nyeritani nak kita sapa Allah min akhbarikum saking pira-pira berita sira kabeh to keadaan sira kabeh. Akhbaruna tegese nyeritano sapa Allah nak kita bi ahwalikum lan pira-pira tingkah-tingkah sira kabeh to keadaan sira kabeh. Wa sayara lan bakal ningali sapa Allah amalakum ing ngamale sira kabeh wa rasuluhu lan yo bakal ningali sapa utusane Allah. Sumaturaduna mongko nuli den balekno sira kabeh bil ba'si kelawan tangi sangka kubur. Kowe dibalekno ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib. Ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib wa syahadati lan barang sing ketok sing zahir. Alimil ghaibi wa syahada Allahi tegese Allah dibalekno ning gone Allah. Fayunabbi'u mongko nyritakno sapa Allah kum ing sira kabeh bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Fa ijaziku mongko males sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase ma kuntum tak malu. Sahlifuna bakal sumpah sapa munafikun billahi kelawan nganggo atas namane Allah. Lakum maring sira kabeh. Idzan qalabtum nalikane bali sira kabeh roja'tum tegese bali sira kabeh ilahi maring munafikin. Minta buka sanging perantabu. Wa annahum lan sak temene munafikun iku ma'zuruna iku njuk dikek alasan kabeh fitakhallufi to njuk dimaklumi kabeh fitakhallufi ing dalam ora terlibat perang. Litu ridu supaya ora mersoalno sira Muhammad. Anhum saking munafikin bitarkil mu'abati kelawan ninggal maidu to ninggal nyalahno. Fa'ridu mongko mengo sira kabeh Muhammad anhum saking munafikin. Innahum sak temene munafikin iku ridsun iku wong sing kotor. Kozarun tegese kotor. Li khubsi batinihim krana eleke batine munafikin. Wa ma'wahum te panggonane munafikin jahannam neraka jahannam. Jazaan krana dadi piwales bima lan perkara kanu kang ana sapa munafikin ya dibuna iku nglakoni sapa munafikin. Ya halifuna padha sumpah sapa munafikun nak kemaring sira kabeh. Oleh sumpah-sumpah litardo anhu. Supaya ngridani nyenengi sira kabeh anhum ing munafikin. Fa intar do mongko lamun seneng sira kabeh anhum sing munafikin. Fa inna wa mongko sak temne Allah layar do iku ridho sapa Allah anil kaumil fasikin saking kaum sing fasik-fasik kabeh. Anhum tegese saking fasikin. Walayan faulan ora manfaate apa ridho kumridhone sira kabeh ma'asukilai sertane bencine Allah. Al-Arabu te wong-wong pedalaman, wong-wong bedui cara basa Arab. Ahlul badwi tegese wong-wong bedui. Wong-wong pedalaman sing ora berperadaban niku asad iku luwih banget. Asad iku luwih banget apane kufron, apane kekafirane. Wa nifaqan lan mental kemunafikane. Min ahlil muduni dibanding penduduk kota.
li jafaihim krana atose utawa wangkote Arab utawa krana kakune utawa wangkote Arab wa ghila ditibaihim lan kerase watake Arab wa bu'dihim lan adoe Arab an sima'il Qur'ani saking krungu Qur'an wa ajdaru lan utahe wong Arab iku luwih layak awla tegese luwih layak luwih patut Allah ya alamu bi Allah ya alamu gambare ento ora ngerti sapa Arab kudu jama ing pira-pira bates-batese perkara anjala ingkang nurono sapa Allah ala rasulih ing atase utusane Allah minal ahkami saing pira-pira hukum wasyara ilan pira-pira syariat wa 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 alimun sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah hakimun tur sing bijak fi sulhi ing dalam tindak lampe Allah bihim kelawan Arab wa minal arab lan wis ngasangi ngomong pedalaman wong desa-desa manute wong yatas kang ngalap kang berpandangan sapa man maksud sing ngalap sapa man berpandangan sapa man ma ing apa wae siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalane Allah bagian wong pedalaman menganggap infak iku masruman ing barang sing rugekno gharamatan tegese barang sing rugekno wa khusronan lan barang sing lunakno di anahu krana sak temene man niku layar jura arep-arep sapa man sawabau ing ganjaran infak. Balun fiku balik nafakono sapa wong gu ing infak sofan krana wedi. Wa hum ta'arab iku banu asadin bani asad wa tofan lan wong kotfan. Wa ya tarab basulan arep-arep sapa man ayan taziru tegese arep-arep sapa man bikum ing sira kabeh adawa ira ing pira-pira musibah. Dawa ira zamani tegese pira-pira bencanane zaman. Antang qaliba ing yen to tumeka apa dawair alikum ngatasi sira kabeh. Faya takhallasu mongko dadi bebas sapa arep. Alaihim dairatus sau. Alaihim ku tetep ing ngatasi arep. Dairatus saui alaihim iku ing ngatasi arep dairatus saui utawi putaran sing elek utawa lingkaran sing elek. Lingkaran setan dan lingkaran sing elek bidomik lan dumah dairatus su wal fathilan fathah dairatus sau ayat duru tegese dadi mubeng utawa dadi berulang-ulang apa ala ada siksa wal halaku lan perusahaan alaihi mengatasi arab la alaikum ora kok ing atase sira kabeh wa gusti Allah wis sampun sing pirsali akwali ibadihi maring pira-pira pengucape kaulan Allah alimun tuddat sing pirsa bi afalihim kelawan pira-pira napa perilaku-perilakunya ibad. Wa minal arabi lan iku setengah sangi ngomong pedalaman iki sebagian kecil ya. Man te wong yuk minu kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir kajuhena ta kaya kok bila juhena wa muzayyana lan kok bila apa muzayyana. Wa yatakhizulan ngalak sapa man ma ing perkara ing siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalan Allah Ta'ala kurubaten ing pira-pira kerabat. Tukar ribu kang marek napa kurubat ing Allah. Indawahi ana ing kersane Allah wa sholawatir rasul. Wa wasilatan lan ngamali infak krana dadi lantaran, dadi mediator, dadi sarana ila sholawatir rasul maring donga-dungane Nabi. Da'awatir rasul tegese pira-pira dungane Nabi lagu maring man sing yundikun. Ala ilinga indah hasatan menafaqah iku kurbatun dadi peparek bidom mirra wa sukuniha lagu kedue Arab. Intahu ana ing kersane Allah. Sayyid khiluhum wa fi rahmati. Sayyid khilu bakal ngono gumeng Arab sapa Allah fi rahmatihi dan rahmati Allah jannatihi tegese swargane Allah. Inna wa ta'ala Allah ghafurun dat sing akeh nyepuro li ahli taatihi maring ahli taati Allah. Rahimun tur dat sing welas dihiruban ahli taatihi. Kalau terang nggih terus sing keterangan niki awal juz 11 gitu. Terus niki kantun 3 halaman 3 lembar ya. Niku terakhir surat napa? Tobat. Ini nek ngene Quran kita niki awal juz 11. Ini napa ya tadziruna ilaikum idza ruja'tum napa? Ilaihi. Walhasil wingi pun kula terangaken perang Tabuk perang sing lawan Imperium Romawi sing pun teng Syam. Sing pun tengUdi Syam. Sam nak sakniki derek Syria, Palestina, Lebanon niku cara bacarian derek napa? Syam. Walhasil perjalanan dari Madinah menuju Syam itu berat. Karena berat belum dimulai wong munafik wis pamit dengan Nabi ya Rasulullah. Kula niki radi mriyang dadi boten derek perang.
Kula gadah keluarga, ibu. Dados mboten nggih derek napa? Ini sing disebut surat Fatah Syagolatna amwaluna napa? Wahluna. Bahwa saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta. Fastaghfirlana, maka jenengan harus maklumi kalau kita ndak derek napa? Perang. Lah niku wong nak salah niku kok. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran, "Mat engko kowe nak mulai ke perang Tabuk, engko ora dipapak ngomong munafik." Urung-urung wis memberi argumentasi bahwa mereka tidak perang itu ada alasan atau ada sisi rasionalnya. Ini jenenge napa ya ataziruna ilaikum idza rajatum ilaikum. Lah engko nek wong munafik ku crita kowe alasan macem-macem, Mat, kowe ngomong ae la tak taziru. Wis kowe gawe alasan apa urusanmu soal diceritani pangeran ra bakal percaya kowe. Paham? Niki nunjukno gitu. Biasanya Rasulullah itu orang yang mudah terima alasan, tapi khusus orang munafik, itu kesalahannya tidak terampuni. Lan nu'mina lakum, qad nabba'ana Allahu min akhbari. Aku ora bakal percaya kowe selawase. Niki rumono. Ciri utama munafik dalam konteks perang niku, pokoknya ora melok perang. Yaiku meskipun demi alasan keluarga, kados sing diceritakno Al-Qur'an, syagolatna napa? Amwaluna napa? Sejarah kemunafikan nggih niku sejarah paling kawak tengene peradaban manusia. Cuma paling parah sing disiksa wong munafik pancen kanjeng. Terus Nabi Muhammad itu dalam hal babagan ana wong sing sekelilinge munafik ku paling sial, Nabi paling sial. Wong munafik teng sekeliling Nabi niku sangat banyak. Terus Nabi-nabi dulu itu rapati ngalami tiang-tiang munafik. Nabi Musa ngalami tiang-tiang Israel sing brengkel, tapi rapati munafik. Nabi Muhammad ngalami tiang-tiang sing cara lahir loyal, tapi bermental nopo munafik. Terus khusus surat Tobat itu surat sing bicara tentang tabiat-tabiat atau bahaya-bahaya munafik. Kados ini ngaji mun kula terangaken. Perang Uhud ku kalah piye wae asal usule iku krana pola tingkae utawa akwale tiyang napa munafik. Ini gue melok perang sehingga Nabi juga mentata organisasi perang dengan asumsi dengan dugaan orang-orang munafik itu ya pasukan yang setia. Bareng wis diplot di sana sini juga tahu-tahu yang tengah-tengah kecamuk perang 300 orang munafik bubar. Akhirnya koordinasi tidak sesuai rencana. Wis bubar pas kecamuk perang. Misalnya anak Muhammad mati terbunuh. Akhirnya kocar kacir wong Islam. Ini gara-gara ulah yang napa? Yang pun terang. Bon niku ciri utama. Bon niku ciri umum. Kemudian ciri secara geografis. Termasuk sebab kemunafikan itu karena mereka itu bermental wong desa. Ini niat ini sensitif. Bermental wong desa, wong Arab, wong pedalaman. Sampeyan kalau sebagai seorang peneliti atau napa nggih angen-angen. Wong paling mudah bermental munafik pancen wong desa. Mulane dari Quran wong desa iku wong paling berpotensi bermental kafir dan bermental napa? Munafik. Ngantos sak mangke teng desa-desa, teng ngene kula teng pundi-pundi teng mriki desa mawon. Wong desa cara berpikir itu kan standar. Misalnya kiai gede didolani bupati, pikirannya itu ya untuk duit. Pokoknya pikirannya nak wong duwe gawe itu jajane akeh. Jadi nak ora ngekeki tangga ya elek, wong duwe gawe ora ngekeki. Kita mau ni menteri pikirannya tangga nak desa pokoknya untuk duit ora dibagi-bagi. Pokoknya pikirannya ngoten. Sehingga di desa-desa itu memperjuangkan agama, itu menghindari seudon itu paling sulit. Karena cara pandang mereka standar. Pokoknya nak pejabat teko, kiai ini untuk apa? Mereka nggak pernah berpikir bahwa antar kiai dan pejabat itu mungkin membicarakan urusan kebangsaan atau negara. Tidak. Pokoknya untuk apa? Cara pandang. Sama tak cerita lagi masalah wong desa. Ini sing kisah nyata tentang hadis. Jadi ngomong desa ini sausé Nabi perang terus untuk ghanimah. Ini orang-orang dari pedalaman duwi. Ini kudu sowan kanjeng Nabi. Pertama sowan niku wis kemprong. Ana sing teko niku langsung liya ning masjid. Sing cerita-cerita hadis-hadis.
Ana sing cerita Nabi pas nganggo serban. Serban niku napa cara mriki sing dinggo teng gulun apa. Sing dinggo kiai itu napa sing kados ridak kados lendang. Serban. Ya serban. Saya ora tau nganggo mriki dadi ora. Niku nggih kula nu mulai latihan kiai sampai saksi mboten ate serbanan. Pancen ora tau ora kula. Niku ditarik langsung Nabi. Ditarik. Ikdil ya Muhammad niki ben sampean ngerti nggih. Kula critani dari sekitar dulu yang dialami Nabi. Ikdil ya Muhammad. Niku kalian ditarik hatta asar rida fi unukihi sampai narike wong desa ning apa serbane Nabi membekas ning lahire Nabi saking kerase narik. Ikdil ya Muhammad. Mas kuwi sing adil. Terus dari Kanjeng Nabi ini di depan Sayyidina Umar, depan sahabat banyak. Fama ya'dil idza la ma'dil. Sapa ning dunya sing adil, nek aku sebagai nabi ora adil. Itu arep. Umar wis ngambil reaksi keras dari Kanjeng Nabi dak harus belok. Ditakok ilat kowe nek apa bendarane aku ora adil. Untuk goni mah akeh ra mbagi aku. Itu mulai dulu ngomong desa. Pun wonten masalah semuanya itu wonten malih. Soal Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis ngoten ngudat-ngudat perkara Nabi untuk ghanimah mboten dibagi. Ambek Nabi niku disukani wedhus Mabinal Jabalain. Wonten tiyang Arabi niku kalian Nabi sowan dikei wedhus Mabinal Jabalain. Cara mriki sekitar 100 sampai 200 wedhus. Niku bareng umumna teng desane nggih ngoten. Kaumku, kowe iku iman. Kau Muhammad iku lomo ngekei wedhus Mabinal Jabalain. Jadi darani ghanimah iku sebabnya Islam. Jadi dekne nganggep perang itu tugasnya wong kota, tapi nak untuk bagian kudu wong kota disejahterano wong desa. Paham ya? Jadi sing mbak pinter wong kota, nak SDM apik engko di duwe akeh, engko nak BLT dibagi-bagi nang desa. Nah ora yang gremeng tenan, dadi ora usah melok memper tajam SDM, tapi nak untuk duit kudu melok untuk bagian. Niku ngoten niku. Terus era Abu Bakar ki ngoten, ngantos era Umar ngantos sama. Lah rujune cara pandang wong desa nganti sakniki iki sebagian nggih parah, kasus Somalia. Orang-orang Somalia itu ngatasnamakan Islam karena mereka lama jajahan Prancis, jadi orang terbelakang. Nanti sakniki meyakini nak baca kapal ning Teluk Eden antarane Mekah nganti Teluk Eden iku dianggap ghanimah. Di teng Somalia ana kampung ghanimah masjide milampe wae iku hasil pembaca kapal tanker. Jadi wis garong mantep nak iku napa ghanimah. Yo ghanimah yo sak wonge. Jadi wong itu dianggap amat dunyane dianggap roh. Jadi kata teng Islam pedalaman Afrika niku koyo zaman kula alit ijek. Zaman kula alit itu santri-santri sing ekstrim dari nyolong wae Cina iku halal dari ghanimah kaya ngoten. Kaya ngoten niku. Bodoni Cina dari radosa mergo nama kafir. Niku sami kalian cerita-cerita pada level praktek itu tentara DITI ya tidak semua tentu oknum. Itu dulu dibenci enggak didukung oleh mayoritas umat Islam kan. Kalau kan ada penelitian tentang Bandung, tentang Lembang, tentang daerah Lembang, Bandung. Orang-orang itu merasa bahwa cara pandang mereka terhadap perempuan ketika dalam kondisi perang tidak terdianggap amat. Sehingga rata-rata tidak dapat dukungan itu gara-gara pada level praktek itu kan tidak simpatik, termasuk cara pandang terhadap perempuan. Kalau misalnya menang ya dianggap boni. Paham ya? Niku akwal-akwal gawaan mental-mental sebagai al-Arab, sebagai wong bedu. Iki rumono. Terus Kanjeng Nabi diwahyani pangeran al-Arabu asyaddu kufra wa nifaqan. Wancen wong desa iku paling berpotensi munafik. Dan wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Yo paling berpotensi, berpeluang ora roh dur, ora roh aturan. Nek dikandani ra tau ngandel, nek di pendirian wis pokoke ngotot. Cara dekne nak wong di dhuwit kudu ngekeki dekne. Dekne ora perlu melok kangelan. Niku cara pendiriane wong napa? Iki rumono tenan. Akhire jargon-jargon sing khas kampung bawaan suku. Niku dienggo format Islam. Ketika Madinah dadi kota Islam,
Faham-faham asli desa itu dibawa-bawa dienggo ngrusoi Islam. Ya, dienggo napa? Ngrusoi. Sakniki mawon nembe wonten penelitian misalnya teori nomaden, orang yang gonta-ganti tempat terus apa. Iku gara-gara wong desa mau aturan. Dene wis pokoke nggawa sak wedhuse sak wonge. Pertama alasannya ngono wedhus wis tanah itu dikuasai, bariku ganti ning daerah liya ya nguasai meneh, diusir ra gelem. Sehingga aturan-aturan hak kepemilikan ning gone Mekah ning Madinah wae angel ditata, ya mergo ulahe wong napa? Wong desa, wong wis digoni dan kebae. Jadi aturan-aturan kempron itu banyak dilakukan faktor bawaan-bawaan wong napa? Abdullah bin Ubay bin Salul ini ku tiyang sing iso manfaatno pola-pola kekeliruan sing dadi watak dasare tiyang-tiyang napa? Niki ruwono tenan, nggih sampean terus sambung. Watake wong desa wis pokoke nomor 1 ku untuk bagian. Nah iku ya didukung. Lah Abdul bin Ubay bin Salul sing iso nglahirno sentimen nak wong-wong desa Madinah penduduk asli Madinah, Muhammad sakjalane pendatang saiki mimpin kuasa berarti wong monco, wong asing mimpin penduduk napa asli. Akhirnya diprovokasi layu krijan la azumin hal. Lan kula niku semoga-moga para politikus kita di sepuro pangeran. Nah ora mlebu neraka tenan. Para politikus itu tahu kalau SDM-nya orang-orang desa itu terbelakang. Apalagi semenjak pemilihan langsung. Mereka tahu kalau terbelakang, maka dia tahu. Pak Amin Rais tokolah suaranya mau sitok til. Pak Safi Ma'arif tokolah di suaranya sitok til. Hasim Muzadi di sitok. Podo karo wong pedalaman Gunung Kidul dhuwur gunung ya sitok. Wong pedalaman ning Rembang dhuwur gunung wong arif nggih napa? Sitok. Daripada salam templek toko 2 juta kangelan, 10 juta kangelan, atuk tuku wong arif. Sing dituku gelu. Piye pemilihan di Indonesia itu pemilihan langsung. Iku mesin terbesar wong-wong desa yang jadi rebutannya para politikus. Karena ra perlu tuku larang-larang mesti nyoblos. Oh endi sing ngekek dhuwit tak coblos. Nak sing wong kota ra diperhitungkan. Dikei dhuwit lah nak track record calon tokoe gak apik kan mau milih. Nang desa boten. Pokoke endi sing ngekeki dhuwit. Nak sing ngekeki telu milih paling akeh. Lho jare lugu kok pinter kan. Iku sing ning mental sing boten karo. Kerusakan politik di Indonesia semenjak pemilihan langsung, entah itu pilkada, entah pilpres, entah apa saja. Itu karena suara orang paling awam pun satu. Sementara suara yang satu ini bisa dibeli. Makanya tokoh-tokoh politikus ini pinter. Timbang tuku suarane tokoh salam template kegedean. Mergo tokoh tarifnya dhuwur. Tok saiki suara tokoh ya sitok, suara wong arek. Atok tuku wong arek. Kulon biasa jagungan mbek calon-calon bupati teng Rembang kemudian sing ape nyalon bupati. Langsung wis Rembang gampang. Gak malaikat tak tak tuku. Itu sing ngomong gitu ya. Jadi rene tewenang ngitung kowe. Tuku wong 50% mesti dadi. Musuhe nggih ngoten. Ono kelar tuku piro tak dhuwurane mesti kena. Loh, sampai ada format asumsi begini gara-gara tabiae wong desa bisa dibeli. Bisa apa? Wong iso dibeli, iso diprovokasi. Di Aceh itu ada gam karena merovokasi pedalaman Aceh. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Wong pedalaman Aceh Sulawesi diprovokasi begam. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Mergo zaman pemerintahan Hindia Belanda Aceh tidak termasuk. Ujuk-ujuk melok Indonesia itu penjajahan. Akhirnya diprovokasi selawat yang pedalaman Aceh jadi gerakan Aceh Lama. Yang provokasi wong ning kota. Hasan Tiro dan sebagainya. Wong desa paling berpotensi mang untuk bikin revolusi sing awur-awuran itu paling berpotensi. Akhirnya wong pedalaman do nandur ganja iku gerak. OPM juga gitu. Irian Jaya. Ya orang-orang desa diprovokasi lah Indonesia penjajah. Akhirnya Indonesia kesulitan ngadepi apa? Organisasi nopo Papua nopo, begitu seterusnya. Karena wong desa nak wis duwe karep ngoten niku wani mati.
Lah Nabi lu ngalami ngoten niku. Ngadepi tiang-tiang desa sing diprovokasi Abdul bin Ubay bin Salul. Iki sampean rungono. Makanya nanti kayak di Indonesia dengan adanya pemilihan langsung, kok orang-orang desa dilibatkan atau dimanfaatkan oleh orang-orang tertentu itu bahaya sekali. Karena wong desa sekali dipilihan gak diperhitungkan. Kayak kasus Aceh itu. Indonesia merdeka dulu itu atas nama tokoh-tokoh Aceh itu didukung. Tapi di desa-desa oleh GAM diprovokasi kalau Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Makanya di pedalaman-pedalaman Aceh ada revolusi paham gini ke rumah nontonan. Dan saat ini mau sampai pikir coba. Misalnya pemilih di Indonesia itu taruh saja 10 juta. 10 juta itu 8 juta orang itu hidup di pedesaan. Dan itu bisa diasumsikan bisa dibeli. Ya, bisa apa? Tanpa informasi calon pemimpin itu baik atau tidak baik. Itu bayangkan ya, sebuah pemilihan yang menentukan pemilih-pemilih sing nggak mau tahu baik atau tidak baik. Pokoknya bertinggal kayak duit aku tak pilih. Artinya komposisi ini bisa merusak demokratisasi, merusak nyari tokoh terbaik. Karena suaranya mereka juga sama, dihargai satu per kepala, apa? Satu. Sementara mental mereka bisa. Lalu Quran sampai cerita potensi wong desa untuk merusak tatanan itu tinggi. Ini mergo ngoten niku. Sak Kanjeng Nabi mawon nggak terima nganggo serban dilarang dari iktil ya Muhammad. Kowe iku sing adil. Kowe dianggap pemimpin itu untuk akeh. Dia ini orang untuk apa? Padha karo dekne pemimpin itu apa? Ini rumah tenan. Sehingga sampai samangke fenomena revolusi. Niku nggih manfaat wong desa-desa. Orang-orang LSM ketika ingin memecah Australia yang manfaat wong aborigin. Memang mereka penduduk asli. Di Amerika juga gitu. Yang ditakutkan juga orang-orang asli pedalaman Amazon revolusi. Di Filipina, Mindanao juga orang-orang pedalaman yang dimanfaatkan. Di Papua, di Aceh, dulu di ITII. Bahkan sekarang dulu menurut pakar-pakar itu. PKI itu punya eksistensi dan punya pengaruh. Ya manfaatnya petani, di kaum buruh. Wong sugih ora dibatakno wong SDM tapi wong berjuis, penghisap. Mestinya dalam bahasa kan wong kok nganti sukses, iku wong pinter, termasuk pinter bodoni lho. Pokoke wong sukses iku berarti wong pinter. Tapi wong PKI nak darani wong berjuis, penghisap. Sehingga masyarakat di kelas ana kelas buruh, petani sing diisep, sing ditindak, ana kelas penghisap rupane berjuis orang kah. Akhirnya penyekatan ini berhasil jadi revolusi. Jadi revolusi napa? Begitu juga seterusnya dunia kiai sing kiai kota itu tetap meskipun boros rapati bener sithik-sithik itu tetap luwih apik. Mergo kiai yang tahu informasi kiai kota itu sing roh nak Islam ditindak. Ngerti nak Islam direkayasa. Ngerti bahaya-bahaya yang mengancam Islam. Ngerti isu tentang Israel, tentang Zionis, tentang merekayasa hukum-hukum yang menjadi ancaman bagi Islam. Tahulah informasi banyak tentang yang merugikan apa Islam. Sementara bareng dekne karena punya SDM, jadi duit mobil, dia juga berjuang untuk Islam, mungkin bangun masjid apa. Kiai desa itu ya mau lagi kesimpulan kiai itu kedunya. Lali wong cilik. Akhirnya kiai desa sing cilik-cilik gedhe kiai sing mapan. Mergo ngitungnya pokoke kiai kota itu kiai di duit lali wong cilik sing ra duwe. Tapi enggak pernah dia membenahi SDM-nya ya enggak pernah. Berpikir Islam sedang ada masalah ya enggak pernah. Pokoke roh kiai di duwe iku dinyek, kiai kok kedonyan di duwe lali kiai. Ana kiai gedhe doko-doko kula sambat. Mun kenal kiai gedhe mulai kiai Memun Kisal. Mun ngerti kula sambat ngadepi kiai cilik iki sambat. Mergo berketemu dari kiai cilik. Baru bagian jenengan sing sugih kula ra depo. Suka eling sing cilik, Mbak. Padahal suka kiai sing saiki juga wis do tuwek-tuwek, wis kesuwen berjuange, kesuwen oleh menitih karir. Dene ra tau nitih karir sing desa-desa. Wae tangi turu nang omah bengi kundangan bariku mulai ngono ora ngarep karir, Pak. Tapi nanti kalau ketemu kiai mapan hitung-hitungane mau kiai cilik ra duwe dilalekno mbek kiai gedhe sing sugih.
Sementara sing juga ini tentu lewat proses sing wajar, rupane dia meniti karir juga lama, menata SDM-nya juga nopo. Ini rumahan. Sehingga era Kanjeng Nabi yo kangelan ngadepi wong-wong pedalaman ngeten iki. Era Abu Bakar nggih kangelan, era Umar nggih napa? Ini rumahan tenan. Terus kemudian semenjak Sayyidina Umar, pola perjuangannya dirubah. Yaiku wong-wong desa didadekno wong kota. Ben pola pandangnya tidak primitif kayak yang saya ceritakan tadi. Ya ben boten napa? Primitif. Ini ruang tenang. Mereka rawan jadi revolusi kalau nggak dibina ini rawan jadi revolusi. Nah, zaman saya jenengan penggali. Pertama Abu Bakar mimpin. Niku wonten revolusi Mani'us Zakat. Niku ana ing sejarah. Napa Mani'us Zakat? Orang-orang yang bekot Abu Bakar menolak zakat. Menolak zakat itu dimulai ke zaman Nabi. Malah mantan sahabat pilihane Nabi. Gini ku jenenge Sa'labah. Mergo nganggo logika desa. Logika napa? Sa'labah ini sahabat Nabi paling khusyuk sering berjamaah. Suatu saat bareng dene berjamaah iku kesusu mulai mlayu. Kanya Nabi diceluk Sa'labah itu kok kesusu napa? Ya Rasulullah, kalau saya sedang di sini, iku bojoku niku udo. Mergo kula mbek bojo kula mok dhe klambi sitok. Dadi nek kula jamaah bojo kula napa? Kula kesusu mulai bojo kula ben iso salat. Kuwi isane salat gentenan kalian kula. Saking mlarate baju satu, digo gentenan mbek napa bojo? Bojo. Mbok kula dongakno ben sugih. Dari Kanjeng Nabi, la'allahu khairun. Kowe melarat itu luwih apik. Hari kedua Nabi dirayu lagi, hari ketiga dirayu lagi. Akhirnya Nabi kersa dongakno. Yes kita dongakno. Dene jane mbok sugih tok, kowe tak dongakno sugih. Padahal Sa'labah itu pernah mendapat gelar Hamamatul Masjid, merpatine napa? Masjid, saking seringnya jamaah. Ini ruang tenan. Akhirnya Sa'labah niku sugih. Dua wedhus 10, dua anak jadi 20, jadi 30. Hasil mulai jamaah dhuwur. Korban pertama dhuwur. Suwe korban pertama ngasak. Suwe-suwe korbane mboten jum. Dekne di wedhus sing Mala Al-Wadi. Jadi lembah-lembah ning pedalaman Mekah niku dibagi wedhuse napa? Salah. Akhirnya Nabi berso bahwa Sa'labah saatnya zakat. Ambek sahabat sing diutus Nabi Sa'labah ini perintah dari Rasulullah bahwa kamu disuruh zakat. Siapa Sa'labah iki khasung desa. Wedhus oleh wangon-wangon dhewe oleh rumah-rumah dhewe kok ditarik mbek Muhammad. Iki ku gak zakat tapi upeti jizyah. Jadi wong jare Sa'labah Muhammad itu duwe ajaran sing mirip upeti. Jizyah au uktul jizyah. Dadi dalem muni hadhihi jizyatun au uktul jizyah. Iku sistem upeti utawa mirip-mirip upeti. Lah alasan apa Sa'labah pancen Islam wajib zakat. Sing rumah wedhus iku aku. Kowe ora melok rumah wedhus, ora melok angon saiki panen kok mbok jah. Mbok jah. Paham? Wong desa-desa iki pinter tukang ternak wedhus korban, tapi ya mau korban, dhekne ku pinter nak. Tapi nek ana korban kudu untuk bagian daginge. Lho padahal wedhus dhekne. Nah, wong ternak duwe 10 wedhus poel. Dituku wong kota. Bareng wis dikorban wong desa sing njuk daging. Ya muter dhekne mau korban dhewe. Jadi ada dua ayat sing ngritik. Tapi ini mboten enak terus mengke wonten cerita wa milal a'rab mayat tasidu mayun fiku kurbatin inda wa shalawatin apa? Jadi mungkin kalau terang. Akhirnya Sa'labah niku kalian Kanjeng Nabi. Ya kalian Kanjeng Nabi didongakno. Waelak ya Sa'labah. Ben Sa'labah udah dadi cilaka. Mergo ditarik zakat mboten. Akhirnya terkenal ketika Sa'labah kepengin tobat, Nabi sudah tidak mau nerima. Era Abu Bakar kepengin tobat, ya Abu Bakar sudah tidak nerima. Era Umar juga begitu sampai Sa'labah kabundut ning era Sayyidina sinten Utsman. Terus logika kayak Sa'labah itu terulang ning gone era Abu Bakar. Iku wong desa-desa kon zakat gak gelem. Alasane wedhus dekne sing kangelan dhewe, tapi kok ditarik napa? Zakat. Ngantos sak mangke.
Indonesia niku paling kangelan nak narik pajak ning desa. Desa di bangunan ya ora ono pajak, duwe sawah ya ora ono apa. Paling susah. Lalu ya rontok rapati salah, kadang menteri-menteri niku luwih kong kali kong mbok sugih-sugih kotan, kadang ya rapati salah karena nertibno wong desa pajak ya kangelan tenan. Mulane takokno polisi-polisi niku, sepeda motor pedotan niku paling ngakeh teng desa. Mergo ora metu ning kota-kota terus digon-gon dulu, dadi diarani lugu ya kok roh sepeda sing murah, ya kok roh ora usah metu ben ra kecekel polisi. Teman nak survei di pedalaman Sumatera, Kalimantan sing nggone kebun-kebun niku isine sepeda apa? Pedotan. Jadi ada dua ayat yang ngenyek tradisine wong desa. Lagi ayat ketiga cerita tidak semuanya begitu. Wa minal arab may yu'minu billahi wal yaumil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda wa shalawatir rasul. Ala innaha qurbatul. Ana sebagian wong desa sing cara pandang itu benar, yaiku gelem sedekah. Ning ruang. Menurut teori Quran, ciri utama orang benar itu satu, yaitu gelem sedekah. Sedekah itu bisa bentuknya pajak, zakat, atau sedekah biasa infak. Ciri utama orang benar itu nak wis gelem mengeluarkan uang, entah itu bentuknya pajak, sedekah, atau apa saja. Lalu kalau seneng sponsor pajak itu, uang nak bayar pajak itu jembatan, duit apa? Jalan raya. Kau nak arah bayar pajak kan tetap melok nganggo jalan raya, jembatan melok nganggo, tapi atau melok urun. Apa kena arah urun terus gak gremeng? Harus saya gremeng, ratan kok elek. Bupati kurang ajar. Padahal bupati bangun ya ora iso to, mergo wong ora bayar napa? Wong desa gremeng. Jembatan elek gremeng, listrik mati gremeng. Iki kon bayar gak gel. Carane nyolong got yo pinter deh. Dadi diarani tuku, carane nyolong got listrik ya kok pinter. Diarani pinter, dia rada buta huruf. Iku ngadepi wong desa wae napa? Iku cerita ngoten kuno, mulai zaman Nabi Muhammad sampai Abu Bakar sampai zaman. Jadi menertibkan wong desa niku. Akhirnya kata ulama-ulama yang berjuang di desa putus asa. Ulama ini dia perubahan di desa gak dinyati kok. Akhirnya umumnya dia melok, mereka resiko tenan, jeneng tenan. Latihan jadi keining desa, diundang tangga merateko jeneng tenan. Padahal itu undangan pribadi, kadang yang waktu ini ora tepat. Misalnya undangan jam 09.00 Senin, ora urusan deh. Jam 09.00 Senin itu sing PNS yang di kantor, sing saiki kiai rata-rata sibuk. Undangan itu jam 5 sore tak. Untuk jam 8 bengi ora jam 09.00 awan resepsi. Senin bisa. Enggak mau tahu deh nek pokoke kepingine duwe resepsi jam Senin jam 09.00. Tanggane ra teko PNS yo dineng tonggo diundang ra teko. Ora urusan iki guru SD sebagai pos, pokoke ra teko dianggap tonggo diundang kok ora. Teko model salah dhewe gawe duwe acara kok 09.00 jam 09.00 dina apa? Senin. Ora peduli deh nek kepentingane wong liya ku jam aktif, jam kantor, jam nah, itu desa-desa resepsi ya, jam 10 awan. Dinane ya ora tanggal libur. Ora teko korban sampe. Ya ini kan tak kados kula, nah kula biasa. Ben ngono, pokoke cara ora bener ya ora teko. Sesuai kakuati ngadepi kula dari wali anteng. Timbang kula anut kalah malah gremeng ada ben mereka sing gremeng. Kula ini pengalaman, kula ini cerita pas ngaji akad sonten kula. Kula niku bapak wafat itu 2005. Ya 2005. Nah, biasanya teng desa-desa niku ora mesti wonten tahlil. Riyen teng narukan teng desa kula tahlil barisa. Sekira kula tani bar maghrib. Kula niku pertama nggih ngger barisa diundang ora teko. Kula niku ngger barisa gadah istiqomah mucal tafsir teng pondok kula. Ngomongnya tak lati. Ora diundang ora teko. Aku wis ngomong, angger kowe barisa gak teko ngaji. Terus sesuk ngalah undangan bar maghrib. Ada mau nak bar maghrib. Bar maghrib setengah 7 ya bar maghrib jam 7 kurang seperempat ya apa bar jam 6 seperempat gitu jam 6 seperempat kalau jam 6 seperempat tet diteko tenan ngomong dereng sugi kula niku sampai 3 kali niku ngenteni seperempat jam kula sing pertama teko sesuai tiang-tiang lu biasanya kiai tekani buri gak aku seneng arep mau aku muni jam 6 seperempat gen menapa sesuai orang tuh gremeng karena kan jam 6 seperempat harus dimulai. Saya mulai tenan. Mengkulo kiai ini mesti megang kendali. Pak. Sesuai itu marinen kula amuk.
Kula mboten percaya nek sampean tiyang lugu kabeh ora percaya. Kalau sampean mau ke Jakarta, di desa saya itu kalau mau ke Jakarta beli tiket bis malam itu di Lasem. Itu kalau tiket jam 4 sore itu jam 3 wis nenggone agen. Jadi sampean lugu ya kok wedi terlambat. Wedi kehilangan duit yang sudah bayar. Dan tetangga saya juga banyak yang kerja di Malaysia itu kalau misalnya beli tiket pesawat jam 4, jam 3 juga sudah check-in. Kenapa? Kalau urusan agama selalu kalian terlambat. Tapi nak urusan tiket gak tahu Jadi lugu nak urusan duit roh, urusan tiket roh. Tapi nak urusan agama digo kalah-kalahan. Kemudian pangeran kalah be tiket roh. Sesuai sadar. Jadi saat ini betul terlambat. Wah sungkan, tahlil Gus Ba, mencari Gus Ba, aku mau orang kalah be tiket bis. Lalu pulau ngaji teng Bojonegoro teng mriki itu tidak mau saya terlambat. Karena kalau ditoleransi, itu nanti masyarakat jadi kriminal. Biasa agama digo kalah-kalah. Ngaji saya naik, mereka terlambat seperempat jam rapopo, kiai ini rapopo. Hal yang sama tidak dilakukan saat kita beli tiket untuk pesawat untuk bis. Kita mesti belum ngenteni setengah jam sebelum keberangkatan. Kenapa dalam hal ngaji tidak malah terlambat? Saya tidak mau sebagai seorang kiai, sebagai ulama tersinggung. Aturan gini ini menyinggung agama. Kalau sebagai kiai prosedur sabar yang telu. Ini kan alhamdulillah sudah nurut. Udah 5 seperempat orang berjodoh kota. Ini kalau mulai tenan. Itu bukti tenan apa kalau? Kalau lebih konsisten kalau. Itu contoh. Sebetulnya ya bisa dididik, tapi ya kiainya kudu sabar, ya kudu tahu salah paham barang, tahu ngalami mata-mata apa? Salah. Ya kan jadi Nabi ngalami ngoten iku. Abu Bakar nggih ngalami ngoten iku. Sayyidina Umar nggih ngalami. Tapi banyak kiai-kiai yang enggak kuat ngadepi wong itu. Itu tuh gampang resepsi nganti sak niki. Soale kiai desa wis jaminan ngajine priayi. Kemudian bisa ada acara ngawur, kiai ini wedi dindeng tanggane tetap teko. Padahal kadang undangannya pas jam Kulo mboten. Nah, kulo ora nekat, sampeyan ora sanut sama jatuh tenan sampeyan. Nah, kulo ora dinekat. Masalah ngene iki. Gak teko. Mboten teko kulo sebuti Gus. Ya nek sampeyan anut aku metu ya aku teko. Nah, aku pun anut sampeyan sing digawe sampeyan, sing dikarep sampeyan. Gila Gus, jenengan saged kapan? Tak jam yo, aku ora ngaji jam sak menit sampai jam ini. Harus dilatih. Kalau tidak ya agak karuan. Saya alhamdulillah di desa saya itu kalau tahlilan bermaghrib. Karena bermaghrib memang saya ada ngaji. Ya tepat waktu. Terus kalau balik yang cerita. Revolusi Ali dan Muawiyah ini balik cerita Malik. Itu juga karena kelompoknya Muawiyah itu memanfaatkan wong-wong desa. Wong desa itu jadi dua pandang nak sing layak jadi presiden wa anake napa Ali dirimo bin Abi Thalib, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abi Sufyan sedurunge presiden Mekah. Mulane orang desa-desa layak Abi Sufyan timbang Sayyidina. Akhirnya revolusi menang didukung wong desa. Akhirnya jadi Bani Umayyah. Nanti sana. Paham gitu. Terus ini bin sampean jadi pengalaman bahwa sebetulnya ada ayat sing ngritik tradisi-tradisi wong desa itu disebut ning Quran wa ajdaru Allah ya alamu kudu dama anzalallahu napa ala rasul. Wong-wong paling layak untuk ora roh aturan-aturan sing mestine diterapno Allah lan para napa rasul. Kados pengajian teng desa-desa kok ruwet. Kulo nu sering gitu. Mboten ngritik kulo nu masjid ya pengajian narik ning gone rumah per rumah ana sing urun 10.000 5.000. Nek kumpul dadi sitok disangono kiai ini 500.000. Kiai sing nate sing diundang ya tau ngritik. Panitiane bedino wis sambat. Pengajian kok lara kabeh ora narik. Sing urun ya sambat. Panitiane tukang narik nggih. Sambat. Kiai ini ya sambat mergo nek masjid anane mau gedang goreng sutok ambek jajan dibungkusi ning plastik kresek ya sambat. Lho tapi yo tetep padha sambate yo jalan puluhan tahun yo jalan, ora dievaluasi. Tapi yo sambat terus. Tapi yo jalan. Lho mung wong terpelajar nek wis sambat itu kan dievaluasi. Gimana cari format yang lebih baik. Tak nom-nom kon lari per rumah yo sambat. Sing urun yo sambat. Kiai ini yang mergo dhuwit pas-pasan rapati dihormati ning masjid.
Terus jajan dibungkusi plastik kilonan itu napa? Tapi ya jalan terus. Kalau nyaran teng desa kula pengajian teng masjid rata kau do grembeng tahun kedua ya mboten teko. Ya do. Sesuai tahun ketiga mal. Tangan-tangan bener Gus gak repot urip. Iki gara-gara ngoten. Kalau kita menyoal kiai diundang pengajian kok ora teko welek, diundang pengajian ora. Tapi yo wong-wong kudu sadar. Nek pengajian kok repote ngono terus piye hukume gitu. Ngaji rasa repot ngene yo bar. Teko kiai ini mulang bari kempleper to. Terus bungkusi gedang goreng ambek kerupuk citok ning gone plastik. Saya di plastik ya tambah repot. Mugo ora usah ngono ndak piye. Ngene iki kula omong. Aku ora gedhe pengajian, mugo pengajian ora usah ngono ndak piye to. Yo sakjane jadi yo mari repot. Lha yo piye ora mari. Akhirnya saiki maklumin. Sing biasa teko, sing biasa ora teko kula tetep teko, tapi pun mboten dikritik pun paham mergo iki ora nekat kok jadi kiai ora nekat. Enak cara kula repot nggih. Artinya tidak ada evaluasi, memang adatnya tidak ada apa? Sing canome tukang narik teng masjid, untung desa budi mawon lho nggih mboten. Saiki pancen sawangane terkumpul 1 juta kanggo bicara kiai mbek apa. Tapi asal usulin. Canom loro perawan kon narik utawa canom loro pemuda kon narik. Sing narik yo gremeng. Kon narik sak desa iku rantuk ya kakuati. Sing ditarik yo gremeng. Lagi ini yo gremeng kemarin nang masjid juga jajan apa nang piringe wis lubu-lubu ngono iku. Sampai ta yo kadang guling barang. Wis ngono jajane bungkusan kualitas jajane wong-wong alam. Hati akhirnya iya yo grembang, panitiane kenapa? Grembang, sing ditarik yo grembang. Tapi ngono ku yo berjalan puluhan tahun. Yo tiap jalan ya ape grembang. Iya gitu, dalam nyikapi. Misalnya ya rasa kaget. Kulo niku mboten nanti pengajian nggih, Bos. Nggih biasa mawon, tapi kon darani sunat ta ibadah nggih mboten purun kula pokoke. Nggih biasa mawon. Lalu delalah nate kejadian niku. Kiai sing diundang niku termasuk kiai terkenal. Nah niku riyen nanti ngaji kula. Pertama pidato cerita. Kula yakin nek Gus Bani mboten rawuh, Gus Bani guru kula. Mulai riyen darane nek ngeten iki mboten penting. Akhirnya saat ini rubah, tonggo-tonggo kula dosukan. Ya yo sing diundang wae sing dihormati Gus Bani. Mergo sing pertama pidato kula yakin Gus Bani mboten rawuh. Nggih kula nyuwun sepuro mergo kula termasuk napa melanggar adat yang digendaki beliau. Bukan apa-apa, kalau lu seneng dong, pengajian di siaran seneng. Tapi cobalah formatnya itu diatur yang lebih mudah. Atau kalau ngaji tidak gampang. Ya ini teko ngaji baru mulai selesai. Orang sawana jajan apa? Dibungkusi, distaplesi, paham? Terus yang gurira ketuman bunga-bunga barang. Tiba, wah repot dong. Ya ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mulon bolak-balik maksud. Iya, wae ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra. Bahwa Allah menghendaki mudah, wala yuridu bikumul usra. Allah tidak menghendaki susah. Wajan sak kuwamat, variasine macam-macam. Iku lagi bagi komposisine telu wis bingung. Iki nak loro kakean, nak mergo ana loro gede-gede. Ana telu cilik piye oleh kok bilasekno piye? Wong jajan sak kamar ku sangka sumbangan masyarakat bentuke macam iku sing bungkus tok kaku ati, lho. Iku ora repot tok. Tak bareng dijuagi sing mburi rontok bengok-bengok. Akhire ra keduman yo grem. Paham ini cerita betapa Quran itu cerita. Wa asdaru Allah ya'lamu hududama anzalallah ala rasul. Banyak adat-adat yang sebetulnya bertentangan dengan aturan yang sudah digariskan Allah. Termasuk adat efisiensi waktu. Mungkin wis sepuh umure swidak tahun 70 tahun, wis darah tinggi bahasa murad, pidato ning duwe iso. Sambutan biasanya sambutan ketua panitia, sambutan takmir masjid, sambutan aparat desa. Sambutane 5 bebiro. Kiai wis cukup pas untuk setengah rolas. Wis nuno-nuno angop patok kon pidato setengah rolas bengi. Jadi ini sambat, so ngamus dalu-dalu kok bawa utang. Panitia ini sambat. Mereka rapati hadir tekor.
Masyarakat itu sambat, tapi yo jalan terus puluhan tahun. Lalu sing paling repot tadi. Lalu kalau bingung ngadepi adat ngeten niku. Kok kritik yo ngene iku. Mesti kritik ora sama liya ora sanane Gus Bal. Panitiane dhewe takoki yo gremeng. Ya ini sing diundang nggih gremeng. Tapi yo kok jalan terus. Itu misteri Tuhan. Tapi kalau mau cerita itu tahu dibahas. Ya, secara prosedural itu nanti dibahas fenomena ngoten iki. Nggih. Secara umum nanti napa? Dibahas. Mun kula terus niki mulai surat Tobat yang mulai ringan-ringan niki. Saat ini nerangno masalah sahabat-sahabat pilihan iki. Wasabiqul awwalun. Utawi pira-pira sahabat sing dhisik-dhisik kabeh al-awwaluna kang awal-awal kabeh. Minal muhajirina sing pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansori lan sahabat ansor. Wa hum utawi asabiqun minal muhajirin wal ansor. Iku man iku wong saita kang nyekseni sapa man badran ing perang Badar. Au jami'u sahabat utawa mereka wis kabehane sahabat. Waladina lan wong akeh tabau kang anut sapa ladina gum ing para sahabat la yaumil kiamat fi isanin kelan apik fil amal ing dalam amal. Radhiyallahu anhum wa radwan. Radhiya mukum-mukum radhiya ridani sapa Allah wa anhum sangi asabiqun al-awwalun bi taati kelawan taat ning Allah. Wa radulan ridho sapa sahabat anhu sangi Allah bisa bihi iklan ganjaran Allah. Wa adalan nyediakno sapa Allah lagu maring para sahabat jannate ning pira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku tahtaha ing ngisore jannat apa lan haru apa pira-pira sungai. Wa fi qiraatin bi ziyadatin min berarti tasfi min tahtihal anhar. Khalidina halil langgeng kabeh ing dalam jannah abadan ing dalam selawat. Dari kau temu kono-kono kabeh al-fauzul azim iku kebejaran sing apik. Ini balik cerita munafik. Jadi surat Tobat itu surat spesial tentang menghujat wong munafik. Tahu cerita wong apik sitok wae terus mau sitok tok. Wasabiqunal awalun sak ayat. Sakniki diterusno ayat munafik malih. Wa mimman khawlakum minal a'rabi napa munafiqun. Wa mimman lan iku setengah saking wong khawlakum kang ana keliling sira kabeh Muhammad ya ahlal Madinah. Minal a'rab yo balik ning pira-pira wong sing desa. Munafiqun utahe pira-pira wong desa sing duwe adat apa munafik. Ka aslam kaya dene qabila aslam wa asja wa kifar. Wa min ahlil Madinati lan iku setengah saking penduduk kota munafiqun ya ana pira-pira munafik edon klan maneh. Maraju padha dlurung sapa ahlul Madinah alam nifak ing atase kemunafikan. Jadi wa persis ngaji kula wae. Niku ngono tenan. Revolusi utawi kepincangan sosial itu mesti dimulai saka wong desa sing dikoordinasi wong setengah kota. Niku ngono tenan. Kasus ayat niki, wa mimman khawlakum minal a'rabi munafiqun tapi wa min ahlil Madinati maradu alam nifak. Orang-orang pedalaman Aceh niku diprovokasi supaya anti NKRI karena Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Tapi sing roh sejarah iku rak wong-wong kota kados Hasan Tiro sing manggen teng suwe. Teng desa-desa sakniki ngoten iki. Kula nu ngalami tenan, kula nu ndek pondok, guru kula ya ndek pondok, mbah kula nggih ndek pondok. Niku tangga-tangga desa sing ora pati salat, sing ora pati yo Islam tapi ora pati salat yo kadang-kadang salat. Mesti kegiatannya nak sing kias-kias cilik ngenyek kiai, utawa ngenyek Pak Kaji. Tak takoki, sampeyan nak pulaan teng pundi? Ya ning Cina terus pulaan ning kaji ku angel. Wis angel diutangi ra oleh, nak Cina ora apik, wis murah oleh diutang. Sementara tokoh-tokoh masyarakat mulai ingin menanamkan SDM mandiri, supaya masyarakat gak bergantung Cina. Wong Islam saling bahu-membahu ben memperkuat ini wong desa enak wae, Pak kasih medit-medit Cinane lomo ya kula. Artinya tatanan yang tidak sehat itu pasti ada unsur kotanya. Jadi wong Cina tening kota, provokasi wong desa nak kulaan dekne luwih murah timbang kulaan Pak Paham? Revolusi LSM nggih ngoten. Orang kota itu butuh demo, butuh jumlah uang. Golek ning kota kakuan. Order ya, kirimi 3 truk kok. Di order papat yang desa. Pesan demo dari mau order. Aku pesan yang kok 3 truk. Ya dikirimi. Ya ora paham sing teko 3 truk itu demo apa ya ora paham. Sesuai order. Artinya mulai dulu ono koalisi wong kota be wong desa. Tapi urusannya udah urusan barangnya.
Nek iso pengajian penaka iki ngoten order mawon. Kok kirimi yo jamaah kok ngono to truk. Kan kita heboh pengajiane. Karo saiki padha. Iku terus koyo LSM gerakno dhewe. Dulu cerita ngoten niku wis kuno. Ya napa mun ku. Akhirnya apa? Sekarang orang-orang kampung, wong desa-desa niku ngerti ekonomi. Mergo diwarai Cina sing ning kota. Akhirnya mereka jadi tangan kanane wong Cina. Kayak kasus teng Temanggung. Jadi wong lagi musim napa? Musim tanam cengkeh utawa musim tanam napa tembakau diutangi Cina. Wae panen ya didol Cina. Wis ngono wong desa-desa lek muni, lha utang Pak Kaji ora oleh. Jadi wis urusan ekonomi bela Cina cek ngenyak Pak Kaji. Iki soal ngono. Akhirnya masyarakat wis rapati hormat sampai Pak Kaji, sampai Pak Kiai. Mergo ekonomi ini bergantung di kandhanane sangat. Aku nak ngaji wareg malah ke wareg. Angel kadang. Lha boten iki cerita, ini mumpung bakas nih, ben kita sebagai wong desa nu belajar. Nak menawa kita masuk wong desa sing wa minal a'raf mayyumiru billah wal yaumil akhir wa yatradulu mayunfiku kurubatin indallah wa shalawatir. Jadi mau ayat tentang wong desa ya dikritik 2 ayat, dilem sak ayat, saiki dibaleni meneh dikritik meneh berarti wa mimman haulakum minal a'raf munafiqun wa min ahlil madinati maradu alam. Tapi selalu ada napa garis sinkron, garis lurus antarane wong desa mek wong kota. Pasti ada yang merokokasi. Ini sing jadi masalah itu pasti ada yang merokok. Yaitu 1-2 orang kota sing terpelajar merokokasi psikologinya wong desa. Ini kerusuhan teng Tuban anarkis itu gara-gara pendukung calon Siga Dadi penak wae. Lewat timnya terus pesen 3 truk tiap desa 3 truk ping sak Tuban wis kakuati tenan. Makanya niki muga-muga pihak keamanan itu tahu peta-peta ini itu memang ngeri betul. Kalau revolusi begini itu ngeri betul. Urusan apa saja. Nah itu sosial kultural kaya utang Pak Kaji ora oleh sing oleh di urusan cengkeh dhewe sing butuh dhuwit edek-edek dhewe kok saiki nglibatno Cina. Nglibatno Cina ora apa-apa dari segi ekonomi. Tapi terusane utang Pak Kaji ora Pak Kaji gowo-gowo, Pak Kaji ora apa-apa. Disangkut-sangkut. Lha utang ra oleh ana salusule, pancen utang ora tau bayar, urusane ora tau dipikir. Salah dekne dhewe ora tau napa dipikir. Paham iki masalah-masalah sing pun nanti dibahas. Ini mulai iki diterangaken wa mimman haulakum minal a'raf munafiqun wa min ahlil kitab madinati maradun apa? Cuma ya alhamdulillah kok munafik kita orang nganti urusan agama mboten mawon. Orang nganti urusan apa? Agama. Saat niki nu calon-calon presiden, cek bupati, gubernur ora iso ditebak. Populer sundel langit, suarane wong arit, wong angon kena dituku. Dene ora butuh nganggo rapot karire pemimpin iku reputasine ora urusan. Pokoke sing ngeke. Kok kula nak pilihan bupati tak milih sapa? Itu sing bayar terus. Lah bayar kabeh, ya milih sing akeh. Penak gak beban. Gak kuwatir dosa, Pak. Gede-gede duwe wis akeh kene untuk duwe benda ana ngene iki. Penak jawabane cerdas ra lugu, amun duwe wis ora lugu. Repot. Barane lugu, pintere ra karuan urusan perhitungan duwe nu cerdas. Termasuk kulaan ning dina derek nego ning Pak Kaji ora alam gumko disepur pengira iki umate sampeyan. Monggo badine toko yo diundang managi panceman wedhuse sampeyan sing mangan iku. Mbok kriting kok sampean doyani wae. Monggo gumko disepur ana. Wasamaru laju maraju padha dulurung sapa ahli Madinah ala nifaq ngatasi kemunafikan. Laju tegese padha dulurung sapa ahli Madinah ing dalam kemunafikan. Wasamaru lan terus sapa ahli Madinah. La ta'lamuhum lho sak Kanjeng Nabi mawon dikomentari Quran la ta'lamuhum. Kang ora ngerti sira Muhammad hum ing fenomena niki mesti hum ing munafike wong desa sing bersekutu mbek munafike wong kota iku sak nabi won gak pirsa. Mergo sawangane lugu ora apa-apa tapi pintere ra karuan. Khitab benda iki dawuh khitab lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu na'lamuhum ketikane pengira.
Nah nu te ingsun Allah nak alamu ngerti ingsun gum ing niku munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab. Nggih, munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab. Sanu adzibuhum marroten. Sanu adzibu bakal nyiksa sapa ingsun gum ing ikilah munafik, munafikul Madinah sing bersekutu kalian munafikul Arab. Marroten kelawan rong ambalan. Bil fadhihati kelawan kewelah, maksude kewelah ino. Awil qatli utawa den pateni. Fit dunya ing dalam dunya wa adzabil qabri lan siksane kubur. Sumaya roduna mongko nuli den balekno kabeh fil akhirat ing dalam akhirat. Ila adzabil maring siksa adimin kan gedhe. Wa ta'adzabun azim kan narun rokok. Wa qaruna atarafu bi dzunubihim. Wa qaumun akhurun utawi sebagian wong-wong ana kelompok sing liya mutadaun. Itarafu kang padha ngaku sapa kaumun akhurun biduru bihim lan dosa-dosane kaumun akhurun. Minat takallufi saking ngari. Ya minat takallufi saking ngari. Utawi dawuh itarafu biduru bihim nak tuhu dadi naate dawuh akhurun. Wal khabaru te khabari kholatu amalan sholihan. Kholatu padha nyampur sapa kaumun akhurun amalan ing amal sholihan ingkang saleh. Wa te amal saleh iku jihad, iku jihate wong akeh qabla dalika dirunge mengkono-mengkono nifak. Awi tira buhum to pengakuane wong akeh didurugim lan dosane wong akeh. Awiru dalika utawa saliyane mengkono-mengkono kabeh. Wa akhara sayi'a lan sebagian ngamal ku elek. Wa te akhir sing sayi'a iku takol ngarine wong akeh, ngari sangka jihad. Asam wa ayatu fa alaihim. Asa menawa-menawa sapa Allah iku ayatu fa entono bagi sapa wa alaihim ngatasi akhirin. Innahu hasatamna Allah ghafurun dan sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. Najala sumurun apa ikilah ayat si Abi Lubaba wa jama'atin. Autaku padha nyancang sapa Abu Lubaba lan jamaah kelompok anfusahum. Ing pira-pira awak-awake Abu Lubaba lan jamaah. Fi sawaril masjid ing dalam pager-pager masjid utawa tiang-tiang masjid. Lama balago semangsane tumekahum ing munafikin apa ma perkara najala kang tumurun apa ma fil mutaqallifin ing dalam wong sing ngari-ngari sangka jihad. Wa halakulan padha sumpah sapa ngakeh. Sumpahe ngene. La yukhillahum illan nabi ora bakal ngudari ing wong akeh sapa ilan nabi kecuali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahallahu mongko ngudari sapa nabi hum ing Abu Lubaba lan jamaah. Lama najala semangsane tumurun apa dawuh khus min amwalihim. Khus ngalapo sira Muhammad min amwalihim sang pira-pira dunyane wong-wong desa wae. Tak kepen tobat syaraté wae kudu sedekah. Sedekah ing sedekah. Tutahhiruhum kang iso nyucekno apa sedekah hum ing a'raf wong desa sing kliru wae. Watu zaki lan iso berseno apa sedekah hum ing arab. Watu zaki lan berseno sira Muhammad him ing arab dia lan sedekah. Min dulu bihim saking dosa-dosane arab. Fa aku dam ngalap sapa nabi sudusa amwalihim ing sepertelune dunya-dunyane wong arab. Kakean. Cara iki mbok lakoni ning Indonesia sebar tenan. Wong nak dosa nak salah niku kafaroe nyedekahno sepertiga napa dunya wae karena wasa sedekah sapa nabi dia kelawan ikilah ampat wasoli lan dongakno sira Muhammad alaihi ngatasi wong Arab tegese dongakno sira lan maring Arab inna sholataka sakanun inna sholataka satemene donga sira Muhammad sakanun dadi rahmat lakum kedhi Arab kira lan den dawono tumakninatun dadi ketenangan dika budi taubati kelawan nampa taubate Arab. Wa ta'ala sami endat sing pirsa alimun sami endat sing krungu alimun endat sing pirsa alami alamu ora ngerti sapa ngake ana wae satemene Allah wae Allah iku yak balu nampa sapa Allah atau bata ing kubatan ibadi sing pira-pira kawulan Allah wa yaqudulan ngalap sapa Allah yak balu sing ngalap sapa Allah sedekah ing pira-pira sedekah wa ana wa lan ing satemene Allah wae Allah iku at-tawwab iku zat sing akeh nampane tobat ala ibadi ing atase kawulan Allah. Ika buli taubatihim kelawan nampa ning tobaté wong akeh arrohimu kang akeh welasi bihim kelawan ibad. Wal istiqamu te istifham li takrir kana nepet hukum. Wal qasdu tujuan bi iklan ikhla istiqam utahi juru. Iku ndorong wong akeh, gerakno wong akeh, tanjid ndorong wong akeh to gerakno wong akeh ila taubat maring tobat. Wasod dapat sedekah. Wa kulan udapat sira lagu maring arab awil nas utawa maring manusa malu nglakoni sira kabeh maksiat. Ing apa wae sing karep sira kabeh, saya romo. Monggo bakal mirsani sapa Allah wa amalat mengamal sira kabeh wa rasuluhu lan utusane Allah wal mukminuna lan pira-pira wong mukmin.
Wa turaduna lan bakal den balekna sira kabeh bilbati lan ba'd. Ila alimul ghaibi maring zat sing pirsa alam gaib syahadati lan alam syahadat. Allah tegese Allah kaya nabi monggo nyritakno sapa Allah kumeng sira kabeh. Bima lan perkara kuntung kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh jadi kum tegese males sapa Allah kumeng sira kabeh bihi lan makuntum tak malu. Wa qaruna te kelompok liya menal mutakhallifin mahang sing kari kabeh murjauna iku den balekno kabeh. Bilham jadi murjauna. Wa tarkihi lan tinggal hamzah kados kira kita wa qaruna murjauna li amrillah. Bagian qiraah murja'una li amrillah. Maring keputusane Allah fihi ing dalam akhir. Bima kan perkara ya sa'u kang ngersakno sapa imma. Imma yu'adzibum. Ana kalane nyiksa sapa Allah gum ing arab utawa munafikun. Bi ayumi tahu. Gambare arep ento maringi mati sapa Allah ing munafik bila taubaten lan tanpa tobat. Wa imma yatubu alaihi. Lan ana kalane nobati sapa Allah alaihi ing atase munafikin. Wallahu ta'ala iku alimun dating pirsa fi khalqi lan makhluk Allah hakimun dating bijak fi sun'ihi ing dalem tindak lampahi Allah bihim kelawan ikilah wa akharuna murjuna li amrillah wa hum as-salasatul atun wa hum tawi wong akhir niku as-salasatu wong telu al-atun kang bakal teko kabeh badhe sause ikilah dawuh rupane Murarah bin Rabi wa Ka'b bin Malik wa Hilal bin Umayyah. Nah, selaku padha ngari sapa ngakeh kaslan krana aras-arasen wa melan lan krana condong ilat gak ati maring santai ning keluarga niku dak anu apa pengen santai-santai. Lan ifakon ora kok krana mental kemunafikan. Walam ya tadziru lan ora njaluk uzur sapa wong akeh ilan nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalirihin kaya liyane wong akeh. Bahwa kok mongko kandhek apa amru perkara wong akeh khamsina lailatan ing 50 dina. Wa hajarhum lan napa ngeneng gum ing salasah ngeneng boten ditakoki sapa anak menungso hatana jalat sehingga tumurun apa taubat dulu apa tobaté wong akeh badhe sawise iki lan iki sebagai penutup tentang wong munafik. Dadi wonten ulama sing berpendapat niki rumono menurut ahli Quran niku wonten sing berpendapat surat tobat itu dari awal gak sunat bismillah. Pertengahan ya ora sunat, tapi menak mulai sepertiga terakhir niku pun mulai sunat. Ada yang berpendapat demikian, karena mulai sepertiga terakhir pangeran wis mulai lunak. Wis mulai napa? Lunak. Cara dukane pangeran wis rontok lunak. Termasuk lunake pangeran nak ana wong salah tapi ana apike. Niku ana tenan. Nak ana wong salah tapi ana napa? Apike. Ciri utama wong salah apike ku sitok cara pangeran. Pokoke gelem donyane kalem. Gelem sedekah. Cuma istighfar tok ambek nangis tapi ra gelem napa? Ora modal, ora napa? Sebab itu ciri utama Allah nobati niku mesti liwat sedekah. Khud min amalin napa? Sedekah. Niki kula tak crito ya. Ngendikane Imam Ghazali teng Ihya terus sing aran kitab Hikam, hampir semua ulama itu ijma. Ngamal sing mesti ditampa pangeran mung sitok sedekah. Iku ra butuh niat. Kena salat ra butuh niat butuh Islam. Nah, sedekah boten wong kafir ditampa wae pengiran. Bajingan nggih ditampa. Paham ya? Sebab itu ciri utama tobat iku mesti dimulai mbek kafarah. Kafarah iku mesti bentuke sedekah. Iku saking ekstrimnya, nggih niki kula crita, saking ekstrimnya. Iku wonten cerita teng hadis sahih ini yang liwat hadis dulu. Ada seorang perempuan lonte pezina. Ini aku badhe dino, badhe kerja sebagai profesi. Iku mlaku-mlaku ngerti asu, hanya seekor anjing. Niku dilatih pasir. Terus bocah lonte iku sadar, ya iki paling asu iki niku ngelak. Dene medun pancen wong nakal. Dene medun pancen tak wedok iku nak wong nakal agak pati priyayi. Wong tak wedok iso medun sumur. Koyo. Mergo nak wong priyayi ora pati nekat. Niku dekne medun ning sumur njupukno banyu nganggo sepatune khuf. Khuf niku sepatune Cak Putri ora kena ada banyu sepatu sing khuf. Sing bentuk sepatu napa? Kados sepatu kes ngoten niku. Dijupuk diombekno asu. Niku pangeran matur nuwun. Ana wong sing nulungi kawulane pangeran rupane asu. Niku nabi di era iku dikei wahyu. Cawe iku tak sepuro. Karo kae rumah asu. Ini situ berarti pangeran akhire diparingi napa? Wonten malih cerita teng kitab-kitab niki sing tenggene alam rohani luwih ekstrem meneh. Wonten seorang ulama. Niku
niku turu tenggene Masjid Haram. Walhasil dene ulama wali ngipi ketemu Rasulullah. Kanjeng Nabi ngomong, "Iki moro desa iki, misale kowe moro desa Beduan. Salamku ning wong iki." Warang dipuarani jebule wong iku gendong, raja sugih, gendong. Nanging gendone niku anake wedok ayu dirapide. Kok dekne iku wong sugih, raja. Anake wayu. Lah yo anakku ku ayu sing rumah aku dirasakno wong liya goblok tapi ya. Dene perhitungane yo. Hasil anake iku dirapide. Suatu saat pas hari bulan madu, pas malam pengantin, dia itu ngerti rondo, sing betul plek, betul apa? Lampu cilik nak sing ngangge botol lampu ndak botol mriki. Teplon. Ade kok ora ono niku nek ono sing ora ono iku nek ora ono kocone sing dhuwur. Sentir no? Betul sentir. Betul sentir. Tiap badhe bersenggama niku ngerti tanggane sing betul sentir, diparani. Angger diparani adep-adepan mulai. Mungkin gang 10 menit balik balik. Diparani mulai menit sampai 3 kali. Sesuk majusi nututi si rondone. Bareng ditututi. Niki cerita tentang kitab lho. Ditututi niku. Kita kok. Kuwi maksudmu piye? Cara kata-kata amen ganggu. Mergo pas malam pertama. Maksudmu piye? Cerita. Ya majusi, aku dua anak cilik-cilik iki do nangis kelaparan. Aku nak eling anak-anakku kelaparan. Iku atiku iba, kepengin ngemis ning kowe. Tapi angger eling kowe ku majusi, saya seorang muslimah gak sido. Kamane nak eling anake mendorong dia ngemis. Nak eling dekne sebagai muslimah njaluk ning wong kafir gak sih? Gak sih. Kemamangane sampai 3 kali. Akhirnya dia majusi yo dene omahe rasane nggonku. Akhirnya ngajusi ku mulai jupuk gandum, semua perlengkapan makanan, sak lauke, sak duwe diterodul. Kowe nang omah wae. Tak terno aku, diterod. Wis ora satu ku ya ora tau kan kalau kabeh. Saking harune wong Yahudi mbok mlarang. Jadi cara wong Jawa ngono ora ngomong sing jelas. Bakso niku dene iku syukure ra karuan wong majusi, mergo iso ngamal. Ya ora iso ngumpuli anake. Sadar deh, nek ning donya si ana wong ngoten sadar. Pagi dari kejadian iku wonten sing wali wae terus titip salam. Kula niku diutus Kanjeng Nabi nyambar salam teng kene. Niku dene nangis termasuk Islam. Yo nabimu iku hebat tenan. Ngaku ngamal apik pisan kok roh. Walhasil terus masuk Islam deh. Kok dene gawok nabimu kok hebat. Aku bener pisan gak apa. Akhirnya walhasil masuk Islam. Niku yo barokah sedek. Nah, teng sikam wonten cerita sing luwih ekstrem. Di wonten maling, ya maling. Ana wali pegawene wiridan. Soale dene iku wiridan. Moh dene golek pakanan, moh. Soale dene sumpah pikiran Gusti, mesti sing ngatur rezeki kula jenengan. Wiridan terus ra tau ikhtiar. Suatu saat dene wis lesu banget terus donga pikiran Gusti. Siapa saja yang ngasih makan saya saat ini sebagai kontrak kula mbek jenengan kudu mbok sepuro dosane. Delalah sing dina mesti ngekek mangan maling. Ora dene ketemu maling, kon mangan ra gelem dipeksa. Ambe mau maling mak preman. Angger bak gelem mangan tak suduk, menyang wong dikai ra kok sombong. Waline yo ngerti, aku rai-rai preman, akhirnya dipangan. Padahal wis kontrak iki, pengen begini juga sapa sing ngekek mangan, muga-muga dosane napa? Tetep ngipi kan. Iki dari pangeran wong aku wis janji itu tak sepuro mali iki. Akhirnya Allah no berarti mali iki baro kayaknya keimangan wali ya dan mali ya. Makanya ngendikane ulama belum ada amal yang mudah mendekatkan Allah kayak napa dekat. Karena ndak butuh dari orang benar juga enggak butuh niat. Ya ora pati butuh bener teman-teman. Misalnya ikhlas ra ikhlas nek wong kelaparan mbok segot manfaat. Wis ora ikhlas lah tetep manfaat bagi sing. Makanya ulama itu sepakat paling mudah ngamal itu lewat jalur napa? Sedekah. Karena sedekah itu enggak butuh prosedur sing jelimet. Mesti manfaat bagi yang diberi napa? Manfaat.
Mulane wong munafik sing amale kacobalul lah iku potensi di sepuro, syaratnya sedekah. Khud min amwalihim sedekah. Pertama mesti unsurin apa? Masih banyak cerita-cerita lagi tentang fadhailus sedekah. Termasuk sedekah teng kewan. Ya, teng napa? Kula nate cerita teng ngaji iki, teng dene Sarah Ihya sing dikarang Sayyid Az-Zabidi. Itu ada seorang wali yang hormat sekali sama Imam Ghazali. Wong kok pinter ngono. Sebagai pakar Islam, pakar jurisprudensi Islam. Terkenal wali pinter. Sehingga teman-temannya itu yakin Imam Ghazali mendapat kehormatan yang luar biasa dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika ngipi ke Imam Ghazali takok, "Ma akramaka rabbuk." Betapa Allah mulia ana kuwe, wong kok ngalime kok sampe. Ternyata Imam Ghazali mau cerita. Iya, aku ngalim ya dimulia ana pangeran, tapi mulia aku paling spesial. Sing dikenal Allah itu perkarane aku tahu ngarang kitab. Pas mangsiku tak angkat itu ora isih mesti penuh napa air mangsi, air napa pena. Pas iku ana lalat singgah terus diumpik. Aku iku ya ora ngosa terus aku tengok-tengok. Ben lalat iku puas ngombe mangsi sing apik tak nulis. Sampai dekne napa wareg sampai dekne puas terbang lagi aku ngarang men. Sebelum pangeran itu dimatur nuli peristiwa itu. Peristiwa ngombeni napa? Lah. Masih banyak cerita-cerita lagi sebab itu sampai wonten ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Kalau tak cerita malih menyangkut sifat kasih sayang. Terutama sing boten kekerasan. Sama tak ceritani ya. Nanti cari sendiri nih gone Hikam juz 2. Hikam juz 2 kalau tidak salah nomor 3, juz 2 nomor 3. Nah teng kitab kula nomor 3. Wonten muqaddimah Hikam sing nerangaken manit tola ala asrori ibad walam yatakhallaq bil akhlaq al-rabbaniyah atau al-ilahiyah kanat wabalan alih. Orang yang sudah kasep, sudah mukasyafah, kemudian tidak punya sifat kayak Tuhan dalam kasih sayang terhadap hamba-hambanya, maka layak dapat azab. Yang ngalami kasus niki, kula arani kasus niku malah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu nabi sing dingendikan Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal walhasil Nabi Ibrahim tidak teng alam malakut, tidak teng alam langit. Ketemu pangeran. Sampai pangeran tidak mlaku-mlaku delok bumi, jadi keng alam langit tidak delok teng bumi. Ngerti pezina, cara sakniki ngerti kompleks prostitusi. Pangeran takok, "Him, cara kowe piye?" Bunuh saja ya Allah. Mereka makan rezekimu, hidup di bumimu, tapi maksiati jenengan. Pateni ya. Jadi pangeran, yo pateni ya. Baru ngerti wong mabuk, maling, gontok. Cara piye? Pateni mawon Gusti. Mangan rezekine jenengan teng bumine jenengan penggaweane bentuk. Pateni. Artinya tidak ada kasih sayang sama sekali. Padahal roh ya bisa niku mergo tidak mlaku-mlaku mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim diperintah pangeran nyembelih anak. Sing jenenge sinten ini ruwono tenan. Dipikir ambek Ibrahim. Sing diarani dina tarwiyah, mergo isih dipikir. Diarani dina Arafah mergo Ibrahim wis yakin nek iku perintahe pengen. Pas wis disembelih, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Pesone mandeg. Ditakoki mbek pangeran, "Him, lah kok mandek? Gusti, niki ahab samrotu fuadi, ini dua hati saya. Wa ahabul nas ilayya, niki wong paling kula seneng. Kok jenengan ngengken nyembelih?" Dari pangeran. Lah kenapa? Wong paling kula seneng kok jenengan ngengken nyembelih. Dari pangeran, kowe gak eling, di malam kowe tak jak mlaku-mlaku. Iku ambrono maksiat ra, mbok kon mateni tak turuti. Mergo mati ini tak boleh. Saya kalau sing ngongkon ora langsung mbok turuti. Mergo niku anak kula kesayangan kula dari Allah. Aku luwih sayang kawulaku. Ngalahno sayangem ning anak. Fa inni tala mara'aituhum asida wa qatrudatuhum ngene pengiran. Aku iku roh tenan wong iku maksiat. Rohku luwih suwe timbang kowe ngaku pangeran. Iku yo tak bela tak kei rezeki. Mergo tak anteni tobat.
Tobat. Kowe ora pisan langsung kon mateni. Roh suwe aku sabar. Santai ini tobat. Tobat. Kowe ora pisan langsung kon mateni. Saiki hukumane anak mateni. Mikir. Akhirnya digendi wedhus. Tapi mergo Ibrahim dianggap lurus mergo nate niat tenan tapi disembelih. Niki nyata kitab-kitab alam sama. Nabi Yakub niru ana. Sampeyan delok teng tafsir niku. Kenapa Nabi Yakub dipisahkan dengan Nabi Yusuf sebagai anak tersayangnya? Niku rata-rata ahli tafsir sepakat. Nabi Yakub niku nate nyembelih pedet anak sapi di depan ibuke. Boleh. Terus ibuke sapi ku ndonga ya Allah, aja sampai Yakub niku mati sedurunge ngalami kaya kula. Iku pisah mbek anak. Akhirnya disiksa pengeran Nabi Yakub bisa bersinten Nabi Yusuf. Mulane nang peke-peke diterangno ora oleh adol induk sapi ninggal anak ninggal gitu ngene peke kan dilarang albu sing memisahkan takrikul ummi wa biha. Jadi boten angsal misalnya adol pedet sing isih menyusui tanpa induknya atau menjual induknya tanpa anaknya, karena ini memisahkan kasih sayang antara ibu dan sampai Nabi Yakub nate santai nyembelih anak sapi pedet ning ngarepe ibu. Nah, ini semenjak itu ada karangan-karangan misalnya tetap disembelih jangan di depannya dan sebagainya. Sampai begitu. Ini menunjukkan bahwa pentingnya rahmah al-ilahiyah, kasih sayang yang beretika. Sebab itu era Nabi Muhammad teori-teori kasus Nabi Nuh yang maksudno Nabi Ibrahim yang kasus teng alam malakut dirubah santen. Era Nabi Muhammad Allahumma mahdi qaumi fa innahum la ya. Kalau ada pembunuhan di era Nabi Muhammad tuh dalam konteks perang. Karena dalam teori perang tentu kalau tidak bunuh dibunuh. Makanya kekerasan Nabi Muhammad mau nak perang saja. Ya, karena dalam perang tentu kalau tidak bunuh di luar itu boten. Termasuk ketika malaikat Jibril nawari Nabi Muhammad, piye wong kafir Mekah tak pergi gunung. Jangan. Kalaupun mereka tidak iman, saya berharap anak turunnya mereka nopo iman. Akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Mulane pas beliau sepuh, cara melihat wong-wong nakal yang terkenal di cerita Al-Quran, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Wong sing anut kula nggih karuan golongan kula. Wa man atoni sing duraka teng kula, fa innaka ghafurur rahim jenengan sepurane sing kabeh. Karena Ibrahim pernah ngalami pengalaman spiritual di mana main nyuruh mateni ternyata tidak sehat. Tidak napa? Tidak sehat. Disalahno pengen. Nane kula bolak-balik matur ngaji niki teng pundi-pundi. Kena ora sak menguakal bocah kok berdike ngono ben tabrak truk. Tapi nak saya nakal anak, Gusti paling itu. Gale suwandri rasa blotor. Wong ora ngergani Islam. Bocah kok blotor ora Islam. Nek ditegur seneng, kok di sepuro. Penak. Intinya apa? Semua kebencian kita terhadap ahlul maksiat itu karena tidak ada hubungan apa-apa dengan kita. Coba kalau itu anak kita, pacar kita, teman kita, tentu kita ingin itu dimaaf. Berarti kebencian kita terhadap maksiat adalah kebencian yang sentimen subjektif. Sebenarnya sentimen subjektif. Misalnya podo-podo wong zina nak wong liya sampean patutno bentuk laknat. Coba kalau yang zina itu mungkin sepupu kamu atau keluarga kamu, tokoe dhewe. Mesti kumpul sepuro pangeran tukang dipuro. Wong liya sing zina dari ben disiksa. Saiki kowe sing kecelakaan dari ben apa? Sepuro penak pangerane buyuten. Dipek menangi napa? Nah ini cerita-cerita begini ngendikane hikam, siapa yang sudah ke makom hakikat kok malah tidak punya sifat rahmaniyah, itu akan menjadi laknat. Jika terus kula niku sampai ana sing kanca kula takon, Gus jenengan tiyang alim ngerti tak kok urusan apa jawabane kok sah. Salat keliru sah, salat rapate bener sah. Berkali-kali jawab sah. Yang maling keliru iso ditobati pangeran, wong awam salat. Keliru-kelirune wong awam salat iku keliru dalam salat. Keliru-kelirune salat ku ndak piye ne, paling rukuke ra bener, sujude ra bener. Rukuke mesti bener, sujud mesti, tapi carane ra bener. Lah ya carane ra bener itu gase kiai sing bina, iku salah kiai sing bina. Kowe nyalahno awakmu ora gelem.
Kalau orang awam sholat salah, itu salah kiainya yang bina, bukan yang awam. Mau awam salah itu adone. Tapi kayak jadi kiai radhi metodologi caranya bener, itu kiai bodoh. Kemudian di semangat orang kesana batal loh, itu malah jenenge kriminal meneh. Kiai itu di semangat nyalano umat. Ngono matem tak pek kaya ora trimo. Nah ini karena itu tadi orang itu harus punya rahmah al-ilahi, ya kasih sayang berketuhan. Meskipun lu ambek seekor lalat, ya seekor napa? Kulo nate cerita tengah sini iki, kulo nu anggere badhe mangan dalu. Nu nak saputi ra kepen naruh terus. Nah kulo nu tak larang bojo kulo. Wong kerja kok ning mburi dhek bengi iki ora ngarep aku mangan meneh. Lah itu tujuan kulo nggih. Lumayan sungi semut iso pesta. Wong ngamal ngono kok abot ra karuan. Mbok beno rusa itu semut iso pesta semua wangi. Lumayan. Sesuk lagi mbok resihin, lumayan iso pesta semua. Coro, semut dan sebagainya. Nggih, lah timbang kowe welas kewan nak sing kok ora aku tau malah kriminal. Rumah macan sedina daging 5 kilo, rumah herder. Nah niku boten rahmat arogan. Tanggane sing mlarat 100 kg daging segar 5 kilo, meneh duwe rumah tanatu herder. Sedina daging napa? Pamblok dari malah iki. Nah sampeyan ngepen ditobati pangeran carane gampang. Yang mesti gampang sedekah, karena ada harus prosedurnya, ada harus sulit. Bahkan dari seorang majusi, seorang kafir, seorang maling itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok manfaat tenan. Mana bercerita tentang kitab, wong nakal ditobati mesti faktornya apa sedekah. Termasuk lonte sing sedekah teng napa? Aku ditobati pangeran. Wong majusi sing sedekah teng rondon. Bahkan wonten cerita teng kitab-kitab ada seorang jadi wali itu gara-gara sedekah. Ceritanya ngeten, dia tuh mau haji, mau berangkat, haji riyen. Tenggalan ketemu Sarifah itu turunan Nabi dari perempuan. Sarifah namanya. Mau kemana sampean? Saya mau haji. Saya ini Sarifah, sudah beberapa hari anak saya tidak makan. Dari ini wong niku, yo duitku PKB, gue kasih, gue mangan. Saya kasih dia mulai. Setelah itu dia ketemu sama temannya yang sudah haji. Nili cara ini. Dari ini saniku takok kalau mau hajek. Muga-muga kaji ditampa pangeran. Temannya yang haji niku bales, wa anta takok kalau mau hajek. Muga-muga kaji wis ditampa. Dene sanggal. Aku ora kaji juga situ gitu. Kok dia tak kena Sarifah. Jadi sapa kira kaji sau. Aku iku mulai tawaf ifadah. Mulai wukuf ning Arafah sampai tawaf ibadah sampai saiki bareng kowe. Orang-orang kan cerita itu kan mungkin ngomong. Akhirnya dia ngipi ketemu tadi ku malaikat diterangkan. Hei fulan, kamu itu memang tidak haji, tapi saya menciptakan malaikat ala suratika yang persis kamu. Dan dia menghajikan kamu sampai 70 tahun ke depan. Kebarokah duwe haji mbok kena wong kelaparan, mbok kena apa? Anu kulo niku cerita niku sing termasuk plot itu. Kulo niku nate yang lebih dari 2 kali kajian. Aku wong alim. Aku sampeyan kapan-kapan ya kaji. Iku gawe musala di wong akeh manfaat. Wong kaji aku tok. Potongan kaya aku ora kaji lang butuh swarga. Pokoke aku wong alim sing butuh sarana mendesak, sarana pendidikan. Banyak ulama-ulama yang memiliki. Tapi haji tetap wajib, tetap wajib. Tapi kalau memang potensinya mendesak, misalnya ulama ya, kan mendesak untuk sarana belajar mengajar. Tentu harus didahulukan. Karena cerita Islam dimulai dari Iqra. Iqra itu artinya belajar. Nanti kalau sering debat nih. Kok jenengan kesannya tidak mensyariatkan orang haji itu? Haji itu mesti rukun Islam. Pasti kita melakukan dan pasti itu rukun Islam. Tapi yang sampean lupa, kaji dibahas Quran itu nak sausé periode berapa? Pertama Quran turun itu Iqra, wong kon maca kon belajar. Surat kedua ya ayyuhal mudatsir kum fa'anzir wong kon berju. Sampeyan kok kaji perkara ne DKB kan. Kowe sing jujur, padha jujur kan adil lah. Aku ya jujur sebagai ulama ngomong ngaji, wis sebagai KPI ngomong kaji, padha jujure aja enak. Nak saling menyerang malah ini tak terangno malah bener aku. Atau rasa diterangno kan malah ra ketara padha salah ya. Artinya adil. Ayat tentang belajar juga banyak. Ayat tentang sholat juga.
Meskipun kita juga adil, ayat tentang haji ya ono lupa papat ya ono. Karena tentang haji itu hanya dibicarakan beberapa. Tapi nak tentang sholat, tentu sholat butuh masjid, butuh musola. Jika misalnya nggak ada pilihan antara biaya haji dengan biaya bikin sholat, musola misalnya, tentu kita dahulukan biaya bikin musola. Karena yang mendapat gelar tiang agama itu as-sholat imam berdin. Tentu kita sebagai ulama punya perhitungan. Misalnya gue yang desa daerah Abangan, terus konco kulo nu manggen teng pedalaman Tuban, teng dhuwur gunung. Takok lho. Gus kulo kaji apa nggih masjid? Lah dhuwitmu piro? Ya cukup gue kaji. Cangkemmu ya karuan nggih masjid. Ngono takok. Wis nanti ngaji kulo yo 6 tahun iki. Ngono kok takok. Sing tok gelar Imaduddin ku salat, nah masjid iku salat wong. Lah nek sampeyan udah tutir rapat kaji. Ya mesti iku swarga namanya niku. Asal mesti dadi lho, kok ora kaji ya mesti duwe kocar kadir. Karena kadang nggak ada pilihan, misalnya kalau dipakai masjid nggak jadi haji, kalau haji nggak jadi bikin. Nah, kalau pilihannya bisa dua-duanya, dia monggo. Kemudian masjid di urun kasih yang melok numpang, itu untuk loro-loro. Tapi rano sing duwe dhewe, lah kok penak nasibe. Paham? Jadi bahkan ada orang yang nanti dianggap jadi wali, dia baru kayak sedekah. Dan itu digantikan oleh malaikat sampai 70 tahun ke depan. Jadi dia malah aman. Apa kasih mau pisan, jadi kasih berkali. Rasulullah juga gitu sama sahabat. Dari kanjeng Nabi nanti ngendikan, ini kalau yang disebut dengan Quran, innama nutimukum liwajillah, la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Ini kalau wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatimau wa asira. Innama nutimukum liwajillah, la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Satu-satunya prestasi sing dialami para sahabat sing sampai disyukuri ini peristiwa sedekah. Abu Bakar itu gadah 3 roti. Sebagian ulama darani sing alami ini Abu Bakar gadah 3 potong roti. Pas badhe didahar mbek keluargane karena Abu Bakar istri dan anak. Mau pertama ayatnya napa? Innama nutimukum wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan. Pas sampai didahar ana miskin jaluk nyuwun sewu nyuwun roti ditakoki mbek Abu Bakar kira mangan pirang dina mumpun kalih dinten dari Abu Bakar kalau ada anak ringan awawan dhewe lagi sedina mumpun roti iku dikasihkan miskinan wa yatiman badhe didhahar malih wonten tiyang jaluk malih wong yatim ditakoki mbek Abu Bakar kira mangan pirang dina 3 dina wah malah parah akhirnya dikekno malih terus kan tinggal 1 potong, sing pasti di daerah Abu Bakar tak keluarga. Wonten tiang ketiga jaluk. Mau napa miskinah wa yatimau wa asira. Kowe sapa? Kula tawanan perang, kula nembe budak sing nembe dimerdekakan. Tapi ramalan pirang dino, 4 dino. Dikene. Peristiwa itu nganti dadi asbabun nuzule ayat wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinah wa yatimau wa asira innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukur inna naqafu min rabbina yauman abusan qamtari fajazaa'uhu wa niki nunjukaken peristiwa ngekeki mangan tangga ngekeki mangan wong njaluk nganti dibakas Quran. Jadi bukan peristiwa besar kayak jihad bertaruh nyawa termasuk tapi cukup lewat peristiwa-peristiwa yang berbentuk sedekah. Jadi wonten ayat sing dadi kehormatane sahabat muk perkara napa sedekah. Sampai jadi ayat spesifik, ayat khusus tentang itu. Ini tiga ayat napa wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatimam wa asira. Innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Inna naqafu min rabbina yauman abusan qamtarira. Fajazaa'uhu. Niki nunjukaken bahwa pola-pola kafarah atau amal yang mudah diterima Allah tetap dimulai sedekah. Termasuk wong munafik teng mriki syarat utamane napa khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli napa alaihi. Syarat saya tobat kudu napa? Jadi lewat barokah ngaji ini kita akan tahu
Haji ki ngoten kula bolak-balik nyarano tiang-tiang sing haji. Haji kok cuma ngapalo dongane haji tok pas tawaf pas ini mboten. Oke lah itu dibaca. Tapi sampean harus ingat, termasuk satu paket dengan haji adalah wa'at imul qani awal mu'tar. Sumal yabdu tafatalum wal yufu nuzur. Jadi ciri utama wong haji kudu itamu to'am. Gini ku wa'at imul ba'isal fakir. Wa'at imul qani awal mu'tar. Niku ayat-ayat sing ditekankan bagi mereka yang sedang haji. Jadi kudu ana unsur sedekah, walhasil kudu ana unsur apa? Sedekah. Lalu sampai disebut di Quran fa amal yatima fala taghar wa amatsa ila fala. Terus ngene Quran apa? Fala ta'amal aqobah wa ma adraka mal aqobah. Fakun apa? Raqobah. Terus saya seperti au it'amun fi yaumin dimat atau it'am atau mengasih apa? Makan. Ngasih yang sama yang kelaparan. Mboten kok kita duwe ngundang wong 1000 dikek mangan kabeh, tapi wong warak kabeh. Tanggane sing melarat ning kelaparan gak diundang ora diteri. Sing 1000 wong warak kabeh, wong kenyang napa diun. Kesunatane niku sedekah. Niki eling-eling. Ngendikane ulama karena sedekah adalah amal baik yang tidak bersyarat niat. Tidak bersyarat apa? Niat. Juga tidak bersyarat Islam. Ini syarat. Tidak bersyarat apa? Islam. Buktinya tiang majusi wau masih majusi. Kan dia pas sedekah kan masih berstatus apa? Majusi. Tapi gara-gara baru kayak sedekah ditambahin apa? Pengira. Ini waladina takhudhu masih yang